Nino nano senterewe jaran pegon apa itu luas gemas nuju prana saurunge ngaturake bintang tamu yo ngaturake bintange Madangkara dhisik wah iki kangen aku karo anakku wedok sing saka Tulungagung Genduk Winong Nawangsih wah iya dasare yo bocah saya ayu saya cantik wah tenan angger dhek iki wis apa ngunggah video ning TikTok ngono kuwi walah kuwi sing nge-like wis pirang-pirang nduk atusan ewon yen perlu wah iya mula ya ora aneh ora muka dasare bocah ayu bocah pinter bocah nembang apik suarane ya bergas mung kuciwane rada lalen ayo ora apa-apa ngono malah apik wong wedok ngono kuwi nek terlalu ngerti gampang eling karo wong lanang kuwi malah bahaya sing apik ya lalen ning ngono kuwi ayo men jumeneng yo utak tang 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 berpacu dalam melodio ponakamu dhewe ponakane Bu Kesi nah terus nggayuh kawruh ngudi ngelmu ning SMKI ndek ben jurusan Karawitan lulus petang tahun dongkol ora pancen juga jurusan sing petang tahun men saya bebles men saya akeh ngelmu sing diregem oh ana jalur ngono kuwi ana kaya ngono kuwi lah men ora padha karo kancane biasane anggere SMKI iki terus bareng kuliah mendhi ning isi Surakarta dheweke golek rada beda karo kancane ning kuliah ana ning UNS wah sampinge utawa sebelahe isi Surakarta jurusan utawa Fakultas Sastra Jawa ya neng ya apa fakultasnya FKIP Pak FKIP iki apa kepanjangane Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan terus jurusannya Pendidikan Bahasa Jawa kenapa kok kamu ingin memperdalam bahasa Jawa ya biar Pak nenek lagu-lagu gitu ben paham saya oh iya coba saiki ora usah nggih bahasa Indonesia aja ngoko gandeng sampean lak jurusane iki basa Jawa ayo saiki nggih krama ayo nuwun sewu Pak Dalang dados ngeten Pak Dalang ngono piye nah niki kula matur napa ya bab iki mau kenapa kok jenengan iki kuliah kok memperdalam babagan basa Jawa ayo amargi margi siwi ayo basa Jawa menika ketawise sepele tapi mboten sepele Pak sejatine oh kok iso ngoten nggih napa nggih kathah sing kaya jale kaya jale ya apa ya nek kowe ora pantes lek basa mlipis kaya apa lek tanganmu malang kerik ora pantes ora iya oh ya malang kerik lek ambune kok kene mak breng ora enggak ya Pak wangi lho kula nggih saiki coba menata bahasa yang baik dengan basa Jawa sing halus kowe ngaturke panuwun karo Bapak Sudarsono karo sedaya para lenggah kira-kira piye kata-katane sampean nggih kula kula winong nggih minangka
wakilipun rencang-rencang Ibu Pesinden kalih Mas-mas pengrawit kalih Pak Dalang Nggih. ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami Pinter. dumateng Bapak Sudarsono. Heeh, aja kok tambah ketok lah aku wetak. Bapak Sudarsono suwi luwih Darsono iki contoh sing apik. Nggih. Terus Dumateng Bapak Sudarsono sakeluarga Nggih. kalian para tamu ingkang satuhu kinurmatan walah. nggih, kranten. Ayo ndang. Ingkang satuhu kinurmatan kalih sedaya ibu-ibu ingkang masak, mas-mas ingkang leladi. Waduh, pinter. Terus sedaya kemawon ingkang sampun Hanyeng kuyung Dumateng dumateng Sedaya. kula lan sedaya kru Madangkara dados pagelaran dalu menika saged kalampahan kanthi saged kalampahan kanthi lancar sae mboten wonten alangan setunggal menapa. Ah iya. Krana nggih. Krana anu tanpa panyengkuyungan panjenengan pagelaran dalu menika mboten saged kalampahan kadosta ngeten menika. Pramila saking menika terus Pramila saking menika benjing menawi wonten napa-napa melih mantu sunat ulang tahun terus napa panen napa Obong boto, ayo. obong boto napa bangun pawon bangun napa mawon nanggep wayang melih. Ah nggih. Amargi wayang menika ayo. Amargi wayang menika kedah dipun uri-uri. Terus napa nggih? Kedah dipun uri-uri. Nah, carane nguri-nguri menika nggih ditanggap. Ngoten niku. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu, pancen menika generasi Z, generasi zaman sakmenika. Ing bab basa niku lahir cenger niku langsung bahasa Indonesia niku bocah niku. Nadyanto omahe asine nggih desa. Ning gandeng niki pengen sinau, pengen belajar. Wong jenenge wong sinau niku terus yang disinau lah apik. Niku mesti mboten enten cacatipun, mboten wonten ingkang badhe napa maido. Wong jenenge wong belajar. Ya ora apa-apa. Sithik-sithik ya nang ya. Nggih. Ngapi kaya apa sampean sugih kaya apa lek nganti ra pinter basa walah engko karo bojomu mesti ditinggal melangkah saka pager ndak. Ya Allah Pak, mosok ngoten. Lah bojoku mengke bakal bahasa Indonesia iki. Hah? Ndak kan pakai bahasa Indonesia kan bisa. Gitu loh, Pak. Lah keluargamu arep bahasa Indonesia kenapa kok dadak njupuk jurusan basa Jawa? Nah niku ben mboten bahasa Indonesia. Lambene iki tekan ndi bocah iki? Jare keluargamu arep bahasa Indonesia. Ngeten, maksudnya menawi mengke maksudnya kula menawi ajeng krama kalih garwa kula to. Nah, niku menawi kula basa krama, menawi ajeng ngagem basa krama kalih garwa kula. Nah, niku lho. Niku nek kula kangelan kan bisa pakai bahasa Indonesia. Nah, mengke tapi bahasa Indonesia niku nggih penting. Pentingnya piye? Mengke anak-anak kula tangga-tangga kula nggih kedah saged bahasa Indonesia. Sik ta aku ngrungokne omonganmu suwi-suwi saya mumet iki. Lah kula jenengan ngomong basa nganti tekan tangga barang lho. Mboten, soalnya bahasa Indonesia itu ya penting, Pak. Ya, jadi penting. nggak cuma bahasa Jawa, jadi bahasa Indonesia itu juga penting. Soalnya kalau lagi pidato di forum besar kan tidak semuanya bisa bahasa Jawa. Basa kawine saiki yen siji utawa setunggal iki apa? Eko, yen loro Dwi. Dwi ora pembunang, Pak. Berarti anak nomor 2 ya, Mas? Ya, Nah, pinter. Lek telu. Tri, papat, catur. 5, Panca. enam, Sat. SAT. Ayo. 7. Sabto. Pinter. 8. Asto. Iya. 9. Songo wali. Wali songo. Wali songo denggelmu lacan. Nawa. Songo Nawa. 10. Dosa.
Dosa. Napa? Dosa, dasar rekod kan. Oh, dosa. Dosa dadi eka, dwi, tri, catur, panca, sat, sapta, hasta, nawa, dosa. Mboten sedoso. Mboten sedoso. Kuwi harus dosa ya karepmu ngono wis. Lah, biasanya lumrahe sedoso. Kuwi lek basa, lek kawi iki dadine dosa ngono kuwi. Oh, nek sedoso niku Jawa modern, Jawa baru. Wis ngono ya kena. Ngono ya kena nggih. Kowe iki ora isin kula cedhak karo Mas Aji Mas mesti diajari basa Jawa. Kuwi karo aksara barang ya apal nggih. Lek pengen diwulu rono kowe. Diwulu niku dinapane? Wulu lah. Wulu disandangi. Wulu iki prak yo nik niku to. Denggelmu. Bentuke kuwi sandangan kae lho diwulu ki dadine. Oh, iya. KI ngono kae. Saiki ndang nembang nong. Iya, ini aku nembang kangen apa? karo suaramu, kangen lemu nembang ya akeh sing kepareng request lumantar streaming ngersakake sampean ya kuwi ninggal katresnan. Ha iya. Oh iya. Kuwi uga pamundhute mbahmu sing saka Karanggedhe. Ha iya ngono kuwi. Sane ora krungu suaramu kuwi jare awake meriang. Ha iya. Ben diaturake karo putune. Ha iya. Ha iya, Kyai Sepuh kok mobil Taruna. Ha iya. Dibawani biyen tak gaweke to, yen to. Nggih. Coba kaya apa? Ninggal katresnan. Winong Nawangsih komplit sak dalanipun. Ya. Mengke anu Pak, tapi segedap niki menawi rodok gerok kula ngapunten nggih. Hah? Menawi mengke rodok gerok ngapunten, soalnya kula dereng mimik wit wau sonten. Oh. Lah arep ngombe sik apa piye? Mboten, soalnya mungkin nek kula mimik niki kula posisine kebelet pipis. Dadi nek mimik anu, mungkin malah Ndak kepoyo ngono to? Heeh. Oh iya. Ngoten, Pak. Wis ora apa-apa. Oleh nek gerokmu ora masalah. Nggih, sithik ya, Pak. Ya ora apa-apa. Nggih. Penak malah nek gerok kuwi sudo 50 ngono. Loh. Iya. Tenang, ya. Jaranan dangdut kreasi. Jaranan dangdut kreasi dening Winong Nawangsih Sinden Anu. Anu. Rineng kaindaing beksa Ninonanu senterewet jaran pegon apa itu? luas kemas nuju prana pintar agawe brangta sinden winang tulung agung aja nganti ninggal tresno Sip, wilujeng niskala nong apik. Nah. Ya digarap rong rambahan sepisan dangdut, kedua jaranan. Wah iya coba kaya apa nggih. Ugi kula aturaken dumateng pepunden kula Bapak Pujaka juragane jaran. Wah iya.
monggo diaturake ninggal katresnan Winong Nawangsi. Yo.
luar biasa Winong Nawangsih nggih. Nggih joget ngene lek dadi keringetan. Biasane lek keringetan ning nguyuhe lali malian. Ya. Ayo, padha karo wong mayang jan arep mayangi kudu nguyuh ning anggere ngedep debok ngono iki ning isor blincong metu keringete sok-sok uyuhe lali. Ayo. Ning sesuk-esuk dawa ora mandeg-mandeg.